Orang kata ini bagi gawe susah mendedalah lu namanya aku medempor sekolah goro-goro ora ono biaya iki pengatur ning omah golek duit ngamene lampu merah botol iku ya wis biasa botol nambahi darah botol iku ya wis biasa botol aku penjara Joko dan Rabekno wayang buyar-buyar mateni metu Petro duwe utang iso bayar dibela didol cengkaro pengen dirapi toro padha cepet rupa orang gede iki gawe susah mending lebih dia dulu namanya padha ora sekolah goro-goro ora ono biaya ini bakti ning omah golek duit awet lampu merah botol botol iku ya wis biasa botol cari nambahi darah botol iku ya wis biasa botol botol ngene metu penjara bawa teguluwe ayo Mas Samir Joko dan Rabekno yang buyar-buyar ngenteni metune Petro duwe utang iso bayar dibela didol cengkaro pengen dirapi toro padha cepet rupa orang gede iki gawe susah mending lebih dia ning mamaya aku medhot ora sekolah goro-goro ora ono biaya ini bang anggur ning omah golek duit ngamen lampu merah botol botol luar biasa botol botol cari nambahi darah botol botol iku luar biasa botol botol aku penjara bawa teguluwe enek sekolah tukono mak aku wis gede enek Joko dan Rabekno yang buyar-buyar ngenteni metune Petro duwe utang ra iso bayar dibela didol cengkaro pengen dirapi toro padha cepet rupa orang gede iki gawe susah mending lebih dia ning namanya aku medhot ora sekolah goro-goro ora ono biaya ini bang anggur ning omah golek duit ngamen lampu merah botol botol iku wis biasa botol botol nambahi darah botol botol iku luar biasa botol kowe mampu penjara lomo yang ora buyar-buyar ngenteni batu Petro duwe utang ora iso bayar dibela didol cengkaro Bikin dirapi di doro Yuk, kondisikan. Untuk penyerup orang kena Asik-asik. Dipawe susah mending kalau video nilu namanya Wih, Suparjo. Ora sekolah goro-goro ora ono biaya ini bang anggur ning omah golek duit ngamen lampu merah Jaya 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 jaya
Hitung botol wolong botol kowe mlebu penjara Utang dulu we ana sekolah tukono Pak aku wis gede ana cokandang rambekno Loyang buyar-buyar ngenteni matune Petro utang iso bayar dibelani dol jengkaro dingin dirabiri Doroma kondo cuma rupaku ora kena ini bang digawe susah mendeng delok video neluna maya aku medon ora sekolah gara-gara ora ana biaya ini bang nganggur nang omah golek duit ngamen lampu merah sak botol lorong botol yo biasa botol mata botol angin nambahi darah dengan botol enam botol luar biasa hitung botol wolong botol ampun mlebu set mak wonten koloe dari matone Petro emak aku wis gede ana prawandang rambekno Loyang buyar-buyar ngenteni matune Petro duwe utang iso bayar dibelani dol jengkaro wingi dirabi digoroma padha cupet rupa ora kena ini bang digawe susah mending dalam video neluna maya aku medhot ora sekolah gara-gara ora ono biaya ditimbang nganggur ning omah golek duit amen ning lampu merah botol rong botol iku luar biasa botol matang botol jarang nambahi jarang ingat botol enam botol iku luar biasa botol wolong botol jarang emak-emak aku wis gede ana sekondang tukono emak-emak aku wis gede ana cokondang rabekno delok aja ora buyar-buyar ngeteni batune Petro ora iso bayar dilewangi dol jengkaro pengen dirabiri doroma bodoh cupet rupa ora kena ini bang digawe susah mending dalam video neluna maya aku medhot ora sekolah gara-gara ora ono biaya ditimbang nganggur ning omah golek duit amen ning lampu merah botol rong botol iku luar biasa botol matang botol angin nambahi darah ingat botol enam botol iku yo luar biasa hitung botol wolong botol aku penjara oh emak-emak aku gede ana sekondang tukono emak-emak aku wis gede ana cokandang rambekno Loyang buyar-buyar ngenteni matune Petro raiso bayar dibelani dol jengkaro oh pengen dirapiri doroma kondo cuma rupaku ora kena ditimbang digawe susah mendingan delok video neluna maya aku medhot ora sekolah gara-gara ora ana biaya ditimbang nganggur nang omah golek duit ngamen ning lampu merah sak botol rong botol iku luar biasa botol